dadi dewa, nggung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong, mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok wis durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu, tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bencana Indra. Mati gosong ora bakal bisa mlawat. Ayo gage sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik boko siji kok. Ngapadake gampang kobong. Kowe tegel karo aku Brama. Geniku tak balekne nang kowe. Mati ya. Oh iya. Pripun le sampean ajeng nanjeke kalih Kiwang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampean. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Kiwang Pikulun Bathara Guru malah mung diceritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat nangke. Rasane dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen mun jeneng Tita menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene dijunjung karo Bathara Indra. Oh. Sampeyan, heeh. Aku ra urung engko mati yem, kok engko ki ra urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ra ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men go rebutan. Wis. Panjenengan niki kok marang ngendikane kaya ngoten, lha niku mboten seneng lho. Mergane ki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisruh. Nek panjenengan wejah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula lek kudu upama ana nyrameti jenengan, nek ku andhaku ora iso go mulih, batangku ora iso go mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis seladi karo aku. Wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten kira. Wis aku tak mangkat. Tak
tak metoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mule gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuh. Ning atos-atos iki lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe iki ngambung kok mawa wisol. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kana mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratua. Asline ya pengen ketemu maratuamu po. Nggih, kepengin. Ah ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Dedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki lho ora ya. Bapak nyomong gue ngaloko om isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan gue Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windarana aku arep mulih seko kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuhing Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manik Maya ya wong tuaku. Kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang rekna ning bawana. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ngang ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku iki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendele ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan. Oke, ora masalah. Aku iki nang donya iki pasar tak usaha sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, sekolah ya tegel karo sampean.
wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wah, kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nemeng wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kirula Bagong datang saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok Kirula Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara wenang. Heng Mastuna mau sidam sekaring bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawuh kelawan poro diwa mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ing ngatasi wong mingkawulo cilik ing duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata
kita ngamuk ning kayuwangan jaluk opi tuduh kelawan Manik Maya sapa to bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ning kayuwangan ora kalah. Apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dodo anggape bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathik Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Gong kok meripati mendonong nesu. Kowe iki tak anggap adikku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adikku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Hah to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Neng asline ra apa-apa didelokan tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Glon? Hah? Tatune nggon apa, Glon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan bagonge gawa ula. Waduh. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapelit? Dra! Ngapa ora dendani? Pengrawite bingung muni nang kok endi? Ngene iki dis ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tak kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, Dra! Gleleng kok. Edan Bagong iki. Bak sapa iki? Iki Audendra iki, dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, wow, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilirek ora. Aku kan mau nang gorek arep metro kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nusuket mau kowe. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra.
bosong ora bakal bisa nglawat. Ayo gage sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bang. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Oh iya, Widodaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalem. Ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing ngatasé ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki meng kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih alus aku nek njabut. Pasake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangane apa kaget. Njabut iki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Njabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa ora we? Ra tak baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we njabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Arek kae njabut karo bakong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Yogo karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Apa sareh? Aku ki ora arep ngomong apa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul iki. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh.
Mungsu Bagong. Nyo, tak izin. Diwawak suwek. Mulai tak anget guys, kok ngisor ku iki kelontong, bok. Ngon. Wah, panjang gue arep dhewe. Aku ketan ra ya, dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambatir gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ini gumun lho lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek pendito penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Mas Dipake. Kusik. Aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak talene ak glundung ke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluput karo panjenengan ulun, aja ngluput karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet eh. Iya, waedan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosasi banget. Wis menyang. Wis menyang, engko bensinnya tak ganti. Menyang gawe wis. Iya, tak mangkat. Tak itungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak golekin nerodo copot sepatu nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nggunu dhewe sirahe dewa iki piye iki. Wis gak wis menyang. Iya, tak undake, tak undake. Pandito kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngacaping tawang. Susuh angin ngendi ngone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi tangen amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampean nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ah, pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadereng sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang, wis ora percaya. Nek sampean ratakan iki pulon rada tak jabuk nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja.
Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Dur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngene iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunono windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya, ora ngene nesu nak ngendi disingi ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tulotok teng mriko tulotok ben kayangan ambune ra enak. Bung bilas hangong-hangong apa? Ora suro kok hangong-hangong. Iyan ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburun saka jagat guntur geni guntur angin. Dan niku. Bocah ndugal kuarisen. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos, stos. Aman dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Emang kembang api e cili-cili ngoten. Ah, Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita Bagong. Oke. Silakan. Wis bae kita aku modar tenan iki. Nih serap apa-apa ya, semen serap dong geleleng iso. Kena guntur geni guntur angin serap apa-apa, serap masalah. Iki pusaka ngaran cis Jaludara, cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur, bangane dadak nyaring. Pon gampun mati dening ulun. Pon mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng meneng dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah,
sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut bagus. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis ketangkap pemindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek takut teh aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adik guru. Sing nibake cis jalu doro mau ya adik guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tekok nang buri. Orang melu apa-apa ketok sikap ki. Iki terus aku dupi ya pukulun terodo. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Lah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat to ora. Wah, ya wis ben ya ya. Terus piye kula kula mburi kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan bakal apa ya ta bedah dodo ulun-ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulan Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kok arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ora ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada kira rada wungkok terus bangkane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendang, kakang suwar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecaken nyun mampu lho diingatos-atos di. Kedah prayetna ing pangandikan. Menawi mboten prayetna mangke bakal malah saya ngombro-ombro pakarti. Nomo sidam sekaring bawon langit uranyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawene Bagong ing atas semeng pono kawan kaya ngono lah kok malangit dapi-dapi temen kekuatan ulun meh wae kewirangan Bagong boyo to endake pepinginan kita ojo kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.